Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng kemawon nggih. Satriraman kemawon kalawa sampun dumugi menika nggih. Mecah gendi sampun kala wau. Lajeng pagas rikma caranipun telunggon nggih. Wingi sampun dipun jlentrehake dwija ngadat selinganipun dodol dawet sampun jeng sak sampunipun dodol dawet maringaken arta sadyan dawet menika wonten makna sinandi werdi kang sinandi bilih tiyang sepuh menika maringaken duit sadyan dawet marang CPP napa niki kanggo iki pait jane pawitan nggih pawitan te modal menika nggih kula lajengaken pagas tumpeng menika ingkang dipagas pucuke bapak ingkang magas ibu njangkepi lawuhipun lajeng dipun dulangaken ning dulange ora ana fotone lajeng ngunjuk tirta king menapa dipun wastani dulang pungkasan sinten ingkang pirsa king menapa dados wiwit sonten menika bapak sampun uwal tanggel japipun awit namung ingkang pungkasan anggenipun dulang awit dulang saklajengipun tanggel jawabipun ingkang garwa sak sampunipun ijab kabul benjingipun lajeng duta tirta rawuh masrahke nggih menawi wonten siraman kakung sak sampunipun dipun tampi lajeng tanem rikma oleh nanem nika wonten ing salebeting siti nggih tanem rikma. Niate nggih mboten nandur rikma, nggih. Niat sedya ora nanem rikma nanging napa nika? Nah, ngicali sukertanipun putriku sing arep dadi temanten. Nggih menika. Lajeng matur nuwun. Matur nuwun apa matur suwun? Napa matur sembah nuwun? Matur nuwun kemawon. Leres nggih? Nggih. Lajeng wingi ingkang kula aturaken mesinipun panjenengan sampun ngeprint, sampun dipun print ya. Sampun nggih, sampun dipun apalaken nggih. Ngono kono sing gremeng tak ulik-ulik urung kok. Iku sing diulik-ulik iku apa kok malah ora kober niku. Ngulik-ngulik liyane. Nah, menika ingkang paket setunggal, seserpan setunggal. Nah, tak bedakno fotone ben gampil mangke panjenengan menawi badhe menapa menika badhe nyimpen. Lajeng seserpan kalih nika pasang tarup saha siraman. Menika nggih sak gandeng ngaten. Ingkang kula aturaken tuladanipun namung mambiwara. Nggih mambiwara. Monggo dipun inggihaken nika nggih. Ingkang dados manten sinten nika nggih? Pangantenipun sinten? Tapi mandap Mas. Mandap niku pripun? Ngeten nggih. Nah nika nggih sing kagungan kersa sinten nggih? Bapak Harjuna. Lajeng dalemipun Madukara. Calon besanipun Bapak Werkudara Yodipati. Monggo menika tulodo aturipun pambiwara. Monggo minggah Mas, monggo. Lajeng kemawon. Nah, wingi ingkang kula aturaken menika ingkang paningset lamaran. Nggih. Ingkang sonten menika pambiwara kagem menapa menika? Napa nika? Sonten niku napa? Siraman lajeng pasang tarup siraman. Upami nyandak wekdalipun nggih kula tambahi midodaren. Ning ketingalipun mboten dumugi awit midodaren mangke wonten wekdalipun piyambak. Monggo beli wonten ingkang badhe sampun kloser apa dereng nggih? Oh dereng. Sing kalih ingkang dereng. Ingkang kepengin nyobi murwakani mbuka sinten monggo. Saking paningset saged saking menika maos monggo. Namung setunggal paragraf dipun agengaken Mas monggo. Maos mawon maos nggih. Nah apal nggih saged. Lah mangke caranipun ngaten. Panjenengan saged ngrancang nek ngrancang nika ora
Angel nggih. Kawitan saking mirsani, anon. Anon apa nih? Nonton. Terus tiron, niru. Rungon sik nggih. Nonton, mirengke, terus niru. Meneh sampun wasis nembe ngripta. Lah gandeng menika panjenengan giladenipun nembe nggih, bebli malah wonten ingkang saking dalem menika dereng nate pirsa. Lah menika monggo mangke wonten tulodo dipun paos. Kula nyuwun monggo menika sareng-sareng sinten ingkang kersa mangke urut mikipun ingkang wiris wonten nggih. Monggo mangke dipun monggo Mas. Low this. Monggo. Sinten ingkang kersa? Terus pundi? Oh nggih maos. Menika nggih. Ingkang menika nggih. Nggih, monggo. Maos kemawon. Upami wonten ingkang kagungan apalan nggih saged, tapi kalih napa menika kalian mirsani menika ketikanipun sampun leres napa dereng monggo. Nuwun sewu Bapak dalam badhe napa maosaken. Monggo nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sangya para sesepuh miyang pinisepuh ingkang dahat kinurmatan. Para ingkang sami rawuh kakung saha putri ingkang satehu leluhuring budi. Pinangka purwakaning atur sumangga langkung rumiyin kula dherekaken ngunjukaken puja lan puji syukur ing sahandap pepadanging Gusti ingkang murbeng dumadi, ingkang sampun paring kanugrahan satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal ing sasana punika. Cekap. Tapi kalau nyuwun panyaruinipun kinten-kinten sampun pas napa isih susuk. Kinten-kinten wonten ketelitut mboten? Cara kedalipun. Kedal napa kedal nggih? Ucapan nggih. Tajwid nggih, napa nggih? Ngepaske. Nggih? Apa? Monggo. Rasipun terus pundi kalau wau? Lagunipun sampun pas? Sampun? Ora wani. Engko nek matur dahat napa dahat niku? Bapak ya to. Bapak ya to, nuwun pirsa. Dahat niku dahat napa dahat niku? Dahat. Nggih. Dahat. Nggih, dahat. Dahat kinurmat. Nah, kersanipun purwa kantinipun nek ditambahi manan nggih mboten lepat. Ingkang tuhu dahat kinurmatan. Ngoten nggih ngangge luwese. Ning dahat kinurmat ugi mboten lepat. Nah, dahat iku sak temen-temene kinurmat, terhormat, dihormati. Ngeten nggih, kinurmatan nggih ora salah. Ngeten. Kalau mau kedal ketingalipun dereng napa nika? Wonten ingkang ketritut. Nah, menika rak dipun sinau wonten dalam saged. Nika teknik napa nika? Ngendika pambiwara. Pambiwara menika nggih sami kalih ingkang dipun paringaken Rama Anton nggih nika. Terus ngendika menika mboten perlu napa niki? Kaya wong nguso nggih. Ngaten. Ampun ketinggal ndredeg. Ampun ketinggal ngus-ngusan. Mbok bilih mangke panjenengan gugup kedal nggih mboten saged menapa menika? Mboten saged terep. Lajeng pambiwara menika menawi ngendika. Nah, kados kula nika menawi pas
njlentrehaken nerangaken ngeten boten sami kalih menawi dados panatacara. Panatacara menawi ngendika kedah dipun papanaken wonten papan sumbering swara ingkang paling sae. Ingkang pirsa sinten? Nggih panjenengan. Panjenengan. Kawitan saking jajal mik ampun ngantos get-geti tamu. Disebul nggih. Halo jajal. Tes. Nah nika kirang sae. Lajeng ngendika menika dipun papanaken wonten ing menapa menika? Pita swara. Mapanipun wonten ing ngandhap menika wangunipun huruf V di bawah pangkal lidah. Diincerke mriku. Ampun diincerke sak nggon-nggon. Awit mangke nek sak nggon-nggon upamanipun kados dene ngendika menika wonten ingkang ngendika aktif kalih ngendika pasif. Lho pasif kok ngendika. Menawi panjenengan badhe ngendika ingkang sae. Nah, sae manut alat ucap panjenengan. Menika kedah dipun gladi. Upamanipun kula. Nah, kula menawi matur nggon sing paling apik niku wonten mriki. Ampun kados menawi nuturi putunipun utawi putranipun. Le, kowe ndek wingi wis tak kandhani to. Nek adus aja nganti kliwat magrib. Sampun to wingi? Nggih sampun. Nah menika menawi ngendika pasif, ngendika biasa. Napas nggih ngaten wonten napas aktif kalih napas aktif. Pasif menika ambekan ingkang boten dipun penggalih. Boten ngangge tatanan. Kados diri panjenengan saking dalem dumugi wonten SKB ngriki. Dalemipun pundi Mas? Juwono dusunipun? Nuwun sewu. Nggih. Asline kula saking Batangan tapi berdomisili di Karangboyo, Juwana. Nggih. Pun KTP-nipun ndi? Ngaten nggih. Saking Juwono dumugi ngriki panjenengan mau sampun ambekan ping pinten? Mboten kaitan apa? Mboten dipun nitang. Niku ambekan biasa. Nek ambekane panatacara niku dilatih digladi. Caranipun ngginakaken napas aktif, caranipun nyedot lewat grana dipun ampet wonten ing padaran. Dados mriki wonten sekat. Wonten apa niki? Sekat rongga dada kalih sekat rongga perut. Menika dipun lebetaken. Mlebet wonten ing padaran. Dipun ampet, dipun tahan sak kiyatipun. Nah, kalih ngangge etangan. Nek pisanan nggih nyerot dihitung. Nek nerangke karo nyerot ngitung ndak mboten saged ya. Ji karo lur mboten saged. Nggih, nyerot set dihitung, mandek. Ji ro lu pat ngitung. Saged ngempet ngantos 18 niku sampun sae. Syukur bae ngantos 29 dosa. Nek semenit mboten kiyat. Iya semenit mboten kiyat. Menika caranipun dipun ampet terus didalke lon-lon. Nggih, ngangge hitungan sami mawon. Nah, caranipun nyedot set pamane kangge ngendika. Nggih. Nggih disedot sik. Set ampun lali kados TK. Nggih. Garuda Pancasila aku. Oh, ampun ngaten, dipun tata, dipun sedot sik set nggih. Nun dumateng para tamu sedaya ingkang minulya. Langkung-langkung dumateng sanggiyaning para piragung lan pinisepuh ingkang maha mbektir budi dharma, pana ing pamawas, miwah lebda ing pitutur. Sami mboten kalian kalawan nuturi putunipun. Kowe wingi ndak wis tak kandhani to? Nggih. Menika menawi panjenengan ngendika mboten dipun gladi, mboten dipun penggalih, nggih medalipun nggih ampun. Nuwun dumateng para tamu sedaya ingkang minulya, samangke sampun dumugi titi wanci sumene pramila saking menika nggih trampil nanging anggenipun mapanaken swanten menika wonten menapa nika? Papan ingkang pas. Imut-imut nggih nika nggih. Badhe ngendika
nggih dipenggalih rumiyin. Nah, perlu ditulis. Wah, iki kok nek Pambagya Harja iku engko mudhun nggih, kendel dipun gantos ingkang juru pasrah. Mun panjenengan sampun nyicil ngempingi. Nek ngendika nggih ampun mandhap. Ampun lali kono isine dhuwur jenengan nuwun para tamu ampun ngaten nggih. Dipun papanaken wonten papan ingkang sae. Kados nembang nggih sami kemawon. Nembang supados swantenipun sae kedah dipun papanaken wonten papan ingkang pas. Nggih menika kedah pas. Wingi tak sampun dipun paringi nembang. Menika papanipun dipun papanaken wonten mriki. Dipikir dipanggono sing tenanan, diterepke. Mila mangke kala wau ingkang dereng napa nika? Dereng pas. Nggih. Assalamualaikum nggih. Latihan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek diringi geng saged nggih Mas nggih. Tapi Mas paringi Mas kalih nyetel gending saged nggih. Napa? Nah, wong buka nika nggih. Nggih. Wikereng tias napa-napa monggo. Nek kula nggih Santi Mulya nggih monggo. Nggih. Bu Pertiwi nggih monggo. Monggo nggih menika sinambi ngrantos caranipun napas aktif. Nyedot grana dipun dalaken. Tutuk alon-alon. Ampun grubul-grubul. Nggih. Nggih ngaten nggih. Macam mereka nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sangya para sesepuh miyang pinisepuh ingkang dahat kinurmat. Para ingkang samya rawuh kakung saha putri ingkang satuhu luhuring budi. Pinangka purwakaning atur sumangga langkung rumiyin kula dherekaken hangunjukaken puja lan puji syukur ing sahandap pepadaning Gusti Kang Murbeng dumadi ingkang sampun paring kanugrahan satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal ing sasana menika. Sampun Mas. Ngaten nggih meneh dipun iringi gending kalih mirengaken gendingipun. Aja karepe dhewe, ora urusanku iku, gending ben gending. Aku kepengin ngomong ya omong mboten pareng. Kedah wonten estetika. Logikane cetha. Cethane tetep jawani. Ngaten nggih? Ngaten nggih? Menika pambiwara. Pambiwara menika cetha saged dipun tampi. Ngaten. Lajeng dipun papanaken wonten mriki. Menawi gendhingipun larasipun biasanya pun napa? Pelok 6 nggih. Nah, pelok 6. Tenan nggih ngintir sik. Assalamualaikum ya ora cocok. Aduh, napa niku? Nglaras. Ngepasno nggih. Ngaten nggih karo nglaras. Nah, ngaten nggih menika dipun papanaken wonten mriki alon-alon. Pancen benten kalian napa menika? Pamedhar sabda. Nah, pamedhar sabda nggih lucu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng sangya para ingkang samya rawuh kakung miwah putri ingkang satuhu luhuring budi. Ora ana sing dinteni kok ngono kula apa? Ngeten nggih. Nek pambi napa nika? Juru ngendika ya tanggap sabda menapa dene tanggap wacana napa pambagyaharja nggih datar mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nuwun dumateng para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang hanggung hamestuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang tuhu ndahat kinurmatan nggih saged nggih. Para pangemban-pangembating praja, para satriyaning nagari ingkang minangka pangayoming kawula dasih kasasih ingkang sinubeng pakurmatan. Kadang werda madya sumarambah sagung para kadang muda tumaruna ingkang pantes nampi sing Gusti ingkang kula tresnani. Kanthi linambaran andhap pasoring manah langkung rumiyin monggo kula dherekaken. Nah, ngoten nggih. Pirsa nggih. Lagune pun saged kraosaken nggih. Menika kala wau menawi ngangge napa nika? Wi garing tias karo ngenteni gendingi. Sinten ingkang badhe paring panyarwi monggo. Ingkang baken nggih menika mangke monggo nggih. Nggih. Ayat saking kitab suci napa menika hadis. Menika napa saged dipun tilar gendhingipun rumiyin mbok menawi mangke nembe atur pakurmatan nembe miwiti gendhing Bapak. Matur nuwun nggih. Ingkang prayogi, menika nggih napa menika? Menika menawi saged mapanaken sedaya leres. Nanging menawi panjenengan kuwatos menawi menika mangke ganggu ayat suci, pamanipun badhe ngaturaken napa nggih? Napa mukadimah nika. Nah nika nggih. Saged kemawon mangke gendhingipun kantun. Nggih. Nanging badhe wiwit nggih ngentosi dawuhipun gendhing. Nek perlu malah ngrantos menawi sirep menawi gongso gesang niku. Pirsa sirep nggih. Gong sirep pirsa nggih. Bentenipun sirep kalih suwuk menapa menika? Mboten ngertos ya. Nggih. Nek sirep menika alon lali datan bisa lali. Nek disirepke niku nggih diloke. Wong menika napa nika? Gendhing panjenengan ngasta piyambak nggih dilonke. Dilonke dhewe. Alon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamane dipun pendhetaken dipun napa nika kala wau. Rak cengkurunganipun ngaten nggih. Mbuka nggih salam. Lajeng pakurmatan nyebat para tamu. Lajeng ngaturaken puji syukur. Terus nah, anggenipun mapanaken mukadimah menika biasanipun sak sampunipun salam nggih. Nggih. Nah, sing cekak pamanipun ngaten. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Ngoten Mas nggih. Ngoten nggih sae. Saged sepatus boten kisruh ngoten nggih. Monggo saged kemawon. Ngaten nggih, nek diringi gendhing saged monggo kemawon. Wonten ingkang badhe paring pandangan malih? Sampun dilajengaken nggih. Dados ingkang baken menawi mangke maosipun kedah pirsa tegesipun mila mangke dipun maos. Tak enteni tak share kok ora sing takon. Ateges sampun pirsa, sampun paham sedaya. Nah, sing paling apik malah aku urung kober ulik-ulik lho. Lah ulik-ulik apa? Liyane ana sing diulik-ulik kok. Ngaten nggih. Lajeng mapanaken swanten nggih. Saestu nggih menika nggih. Saben-saben badhe ngendika, dipun eling dipapan ngene kene. Nek kula nggih ngerti nggone, nek panjenengan nggih sing kagungan piyambak nggih ngertos wonten pundi ngaten nggih. Badhe nembang nggih ngaten. Ora angger napa niku? Wonten pucuk mriki. Bab alat ucap nika wiwit saking grana. Nek panjenengan kelentu mapanaken nggih ana sing swara irung barang. Mboten napa-napa nika. Nah niki nek
napa nika? Napas dipendalaken grana. Napas nyerdotipun grana, medalipun tutuk. Aja nganti kakean. Metu grana, metu grana nggih. Ngene iku wau. Kala wingi wonten Batangan. Menika wonten begal kecepeng. Wah, mesakaken dipun gemuki, digebuki digemuki. Nah, nggih, mergo lali le ngetokke medal tutuk. Napa nggih? Nika pun emot-emot saben arep ngendika dipikir dhisik. Ngaten nggih. Monggo. Ingkang satu kapireng wijang gamblang menapa ingkang dados pangandikan. Nah nika nek ditata rak ngoten ya. Kapireng wijang gamblang menapa ingkang dados pangandikan, titi tata tur teteh. Kita rak nglentreh ngoten nggih. Nah ditata. Panata cara pambiwara kan. Satuhu kapireng wijang gamblang menapa ingkang dados pangandikan, titi tata tur teteh menapa ingkang dados tetembungan. Saektos Bapa Setyaki kalebet priyaga kang lebda ing bab wicara, wasis ngrumpaka tetembungan, wasis ing babagan parama sastra, mila pantes kalamun topini jinggati minangka tetalangi pangandika. Babaring sedya pasrah daya katampi dening kang hamaugati wontene ingkang kajibah minangka tetalangi pangandika tansah sanes. Nggih. Kok dawune ngono lho Pak, dak usah wangil niku. Didamel cekak nggih saged. Nah, nggih. Makaten babaring sedaya pasrah lumantar Bapa Setyaki karana wasis anggenipun ngemong ing swasana. Pramila anggenipun paring pangandika ringkes. Ringkes ning kapiring jangkep. Salajengipun daya katampi dening kang hamugati dumateng Bapa Sadewa ingkang minangka sesulih kula dherekaken jumeneng atau jengkar saking kepalanggan jumenengipun kaapit ingkang hamangugati. Lah niki babagan kaapit nika nggih. Monggo mangke Mbah Nohadi nggih. Nek kaapit nika ingkang ngendika diapit. Menawi ingkang jinajaran menika saged ugi. Nah menika ugi wonten pamanggih kinten-kinten menawi priyantun ingkang boten pantes dipun tengahi menika nggih jinajaran. Kadene Bapak sinten nggih Pak Bupati Pak Haryanto, Bapak Tasiman, Pak Bupati Pati nek menapa niku kula pinanggih juru kamera saking Semarang. Menika kula ngadeg wonten tengah. Ngadeg napa jumeneng nggih? Nek kula nggih ngadeg wonten tengah. Menika kok ngaten ngendinganipun. Bapak jejer Ibu. Ngaten. Dadi tak jejeri ora entuk bumusus niku. Bapak jejer Ibu. Nah, ingkang ngendika ngriki. Nah, ngoten niku nggih jinajaran. Mulane wonten buku ingkang jinajaran. Nah, menawi ingkang ngapit menika juru napa nggih? Wonten ingkang paraga mrigi pamenipun ingkang paring pangandika Bapak Camat dipun apit. Nah nika kaapit nika. Nah kula nggih boten wonten boten saged nglepataken pundi ingkang leres. Kula sebat kemawon menika dasanama kemawon. Dasanama. Ngoten nggih. Dasanama nggih ana laline sithik nggih boten lepat. Menika kula lajengaken pun munjuk Mas munjuk monggo. Ya, monggo sinten ingkang kersa dumugi caranipun ngedalaken swanten ingkang sae sampun pirsa nggih. Aja angger ngendika, ning dipikir sik. Oh, ngoten nggih. Lajeng kedal ucapan kedah cetha. Nah, kados kelawang nggih, ingkang kapireng wijang gamblang menapa ingkang dados pangandikan. Natanipun mik menika nggih benten-benten. Wonten mik ingkang nyuwunipun cangket. Wonten ingkang radi tebih. Nggih. Menika nggih dipun cobi. Aja sak-sake. Nggih. Makaten para tamu kala wau pangandikan saking calon besan lumantar Bapa Setyaki ingkang kapireng wijang gamblang menapa ing atas pangandikan titi tata tur teteh menapa ingkang boten pareng nggih dipaske sing pas apik mang pas endi nggih niku nggih ngaten nggih
nyanyi nggih ngoten nembang ingatan sinaosa menika panjenengan ewah. Menika pita swara ampun ngantos keganggu upaminipun. Nyandra napa tembang Mas Kumambang nggih. Lir sinandal rasa trenyoh jroning ati nampa mboten saged nang kecepit niki kepekane kari ning meja nampa sungkemira Praputra ditinggal nyeret sik Praputra putriki nasih upami badhe kepengin ngepek ampun njipuk sak-sake ler sinandal rasa trenyo jroning ati ketekek. Nah niki nggih pita swara mapanipun wonten ing ngandhap bonggol menika ilat menika di bawah pangkal lidah. Iki aja diganggu. Penyanyi rock sing polahe kaya ngono ora wani ninggalno niki. Nggih. Nyanyi mesti ngene. Ora bakal ngene. Mboten wani. Nggih. Mesti kecepet ilang suarane. Ngaten nggih? Nika. Ndangak nggih nganggo aturan. Noleh ngaturan niki diamanke. Ampun ngantos jipuk pulpen wae nganti nyepit pita swara. Nah niki nggon aman. Nika nggih. Nuwun dumateng sangya para ingkang sami rawuh kakung miwah putih ingkang kecepit niki. Mboten pareng. Niki nggih, teknik ini nggih. Sepele nanging dadi gawe. Nika. Lajeng dipun budidaya sampun ngantos panjenengan ngendika wonten ingkang ganggu. Nah sing paling apik nggih wonten paraga bantu. Lagi nyondro kene dijawil. Mas panggilke Mas mobil Katana K774 BI Mas. Mas. Bingung. Nggih. Nah, cawis pulpen kalih, nek ora ana kancane ngat pulpen. Nah, aja ning kene nyerat, Pak. Bingung mangke. Ngaten nggih, penulis. Kersanipun nyerat. Wong mriku kok ngoten kene ngapa? Digegeri sing ngongkon. Ngaten nggih. Nika non teknis nanging napa nika? Penting sangat. Lah, upami panjenengan nika wong pambiwara nggih. Pas lagu dipun aturi. Mila menika swanten kedah cetha pas lagu dangdut kok. Kon ngumumno. Wis bareng iki ora apa-apa mangke. Nah, saorane nggih nenggo ref. Nah, ref niku sing pas mboten wonten penyanyinipun nika. Nah, menawi badhe ngumumaken biwara nggih kedah cetha. Aja kok perkara iki. Nggih, kinana lagu. Nuwun ngaturi pirsa wonten biwara menika saking keluarga ngersakaken bilih mobil Katana B44 kersa dipun geser ngono nggih. Ngono kok ora krungu. Nggih, mboten krungu ngoten niku. Nah menika nggih menika kedah dipun gatosaken cak-cakanipun nyuwanten ingkang sae. Monggo salajengipun ical. Pundi? Sanesipun monggo. Nah, monggo. Salajengipun mugi linepatno ing deduka. Nah, kalau Mbahno kalau wau linepetno ing tulak sari. Monggo. Sinten ingkang kersa malih? Wonten? Mboten napa-napa, monggo. Pak So monggo. Napa? Nggih. Oh, pinten? Mbak Wiwit. Monggo. Oh, Pak So nggih. Mbak Wiwit. Nah, monggo. Menawi ngacung, nek ngacung mangke astanipun tengen nggih, Mbak nggih. Ampun ngaten. Monggo. Sekedap. Menika kula tak gladen pasrah paningset monggo ning ingkang kula suwun menika
ngaturi ingkang pasrah. Mboten panjenengan sambutan pasrahipun menika, monggo. Nek panjenengan ngaturi ingkang badhe paring pangandika niku pripun, monggo. Nggih. Wonten tulodo kula nggih sampun wonten. Nek panjenengan kagungan racikan piyambak, monggo. Nggih, nek logikane ngeten. Niki anu lho, Dik. Sambutane sampean ndung ngakili besan niki, monggo. Nah, logikane ngeten. Nah, nanging nek panata anu pambiwara pripun? Nggih. Nek pambiwara pripun? Nggih. Lek ngaturi nggih sing apik. Ora peh uli elek, sampeyan lho iki. Mboten pareng nggih. Para ingkang samya rawuh kakung miwah putri ingkang saduhu luhuring budi. Enten nggih. Ngono Gus, mawon nganggo sumawana nggih entuk. Enten nggih nika. Kepareng anglajengaken tata cara salajengipun angka gangsal anggih babaring sedya pasrah saking calon pisan. Ingkang samangki badhe lumantar Bapa Setyaki ingkang minangka sulih sarira saking calon pisan. Monggo Bapa Setyaki kula dherekaken jengkar saking palenggan jumeneng wonten ing sasana medhar sabda. Jumenengipun kaapit calon pisan sekalian. Utawi nek kepepet napa niku? Jinajaran nggih monggo nggih. Nah. Ngono menawi sampun mapan kalau dengan sawetipun sumangga nuwun kula aturaken. Nah, menika. Menika kula rak bagian kula rak pambiwara. Nek panjenengan badhe praktek ingkang menapa menika? Medhar sabda nggih kalih Bapak Tarmin. Namung mangke wonten jadwal geladen wetah. Wonten mangke. Mila monggo ngaten nika para dwija sampun madik-madik monggo nek pas lamaran tingkang dados pambiwara sinten, ingkang wakil pisan sinten, ingkang juru panampi sinten. Nah, ngono kono sing batin kula mangke pamangku gati kemawon, Pak. Mangke dapuke kalih nika lho Pak sing kelambine biru. Nika. Entuk pareng jenengan ngempingi ngaten pareng. Ning mligi dateng Mbak Wiwit. Kula mangke pamangku gati, Pak. Ingkang Bapak pamangku gati nika mawon pareng niku. Monggo nggih. Wong garwane dhewe. Monggo. Mbak Wiwit monggo badhe nyobi. Monggo. Ngangge iringan gending napa mboten? Monggo. Ingkang kula aturi panjenengan telesih menika lagunipun kalih pocapanipun swanten ingkang dipun dalaken ugi anggenipun nata napas. Monggo. Monggo. Dipun gatosaken nggih. Mboten perlu dipun sarwe. Nggih, ora usah dibenerno. Nuwun paro tamu, para ora usah ngoten nggih jenengan. Dicateti mawon. Ngaten nggih, monggo. Kula kan mboten ketingal nggih Bapak. Kula ngaten saged nggih. Uger menika geladen panata napa pambiwara, monggo. Nggih. Nuwun sewu para kadang setresna menika tulodo pambiwara pahargyan paningset pambiwara maos urut lampah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun sih tentrem rahayu nugroho sih wilasaning Gusti ingkang maha welas maha asih sanitiyasa langgeng tumedhak tumanduk sumanda sumanding lumuntur lumintir kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula Waradin Agung dumadi Raharjo Rahayu Niskala Satuhu
para sesepuh pinisepuh miwah para pepundhen ingkang sampun pono ing pamawas, lebda ing pitutur, ngiblat ing panembah ingkang hanggeng hamustuti dumateng pepoyaning kautamen pantes lamun pinundi saha kinabekten. Para wiku, para resi, para kiai ing siang ratri tansah mangku kekebengan pustaka suci minangka panuntun pangiblating panembah mring Gusti ingkang mahambek luhuring budi. Sanggianing para tamu sinedahan kakung Sumawana putri ingkang winengku Suka Basuki sumrambah dumateng kadang Wreda Taruna ingkang dahat kalingga murda. Kanthi andhap asoring jiwa raga sinartan nyuwun agunging pangaksama kula pun wiwit ajining rasa kalilanana marak wonten ngarsa panjenengan sedaya hawet tirinsaya dening Bapa Surasa sekalian ingkang sak perlu kadhawuhan biyawarakaken hanggenipun kepareng netepi darmaning sepuh badhe hanampi pasrah gono paningsep. Nggih, cekap permin. Matur sanget. Terus pundi? Sae? Sae nggih. Ning kula mboten badhe matur lagunipun ngaten nika. Sae napa sae? Nah, mboten. Mboten nggih. Sae nggih. Nggih. Kinten-kinten sampun 100% napa wonten ingkang kirang pas napa? Kinten-kinten napa? Napa nih? Napa? Napa? Laklukipun tasih ketinggal apa? Oh, intonasi. Nggih. Ngeten iki wonten ingkang mboten kersa, aku nak nyalano ndak kon benerno kok. Nah, nggih. Wonten ingkang meneng ae. Sing disikut kancane iku mau kecepatan sithik iki mau. Agih moh. Iya. Nika. Ngaten nggih. Lajeng mlebetipun salam nenggo gong. Nah. Nggih. Nek sirepe mboten wonten woniwa. Sirepipun mboten dipun sirep. Nek sirep ana keplakan kendang niki kan mboten. Wong gending nika gending sampun dados. Nggih, menika. Alhamdulillah menika sampun kathah ingkang kersa sae. Pripun? Terus pundi? Mboten napa-napa. Nggih. Oh, assalamualaikum tekan saged ta? Sampun saged monggo. Nggih. Monggo. Nggih. Monggo. Nah, ngaten iki nek sutradara nggih. Ayo durasi. Nah, nek sutradara ngaten monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu kadang sutresna mbok bilih wonten kelenta-kelentonipun ampun gemujeng nggih. Menika nembe latihan ngaten nggih. Sampun tepuk tangan loh. Tepuk tangan. Nggih. Nah, menika wonten timer Bapak Pras menika sampun ngeten. Nah, saking ketebian kula mboten mirang kok. Kok mesti durasi. Nggih. Pripun menika kelantur sekedhik terus pundi? Ngono ku ya ana sing gremeng, lan jenengan rawuh ya telat Dek. Bijing menawi praktek yang saestu ampun ngantos randat. Nggih. Ngaten niku rahasiane badhe kula bocorke, badhe kisah badhe Jumatan ningali TV geragap gentos ditingali
TV. Niku ngoten perkarane. Terus pundi, Mbak? Saya? Saya nggih. Mlebetipun awal gending kerikatan segede nggih. Ngaten. Lajeng tasih sampun ketinggal lirih napa tasih segede napa kepireng? Kirang kurang power lah. Power niku nontonipun wonten mriki. Ya nggih, power niku. Mboten para rawuh nggih saged, para adilenggah nggih saged. Dasanama rak sampun dipun paringi nggih. Kalih Rama Dwija basa ten sastra nggih. Monggo ingkang kula aturaken gedeng menika paningsetan lajeng midodaren. Biasanipun buka midodaren menika malah nek kedawan nggih mboten prayogi. Mboten prayogi. Menika awit sinambi ngrantos Ibu Pangedi Busana ngrampungaken anggenipun nata busana calon pengantin. Menika ugi dereng saged dipun wiwiti. Menawi mriki sampun nenggo ingkang cecawis sampun siaga nggih kedah njumbuhaken swasana. Ngaten nggih. Bilih sawetawis ing sonten menika namung cekap dumugi pasang tarup saha siraman. Pasang tarup siraman. Ingkang baken ingkang panjenengan waos mangke tata caranipun menapa sedaya. Ingkang Jogja upami mriki mboten kulino nggih sing ingkang Sala rumiyin. Ngaten nggih ingkang Sala rumiyin. Ingkang perlu dipun leresaken salah kaprah menika menawi pagas rikma menika sak saged-saged sak samunipun napa nika? Pupungan. Nah, biasanipun kanca juru kamera menika nggih kula nggih ngertos ning wonten pundi. Nah, nek wonten pundi ateges boten dipun cawisaken. Sepatus mangke saged urut upami ngambil papan ingkang wonten dekorasinipun nggih dipun tatakaken kursi ing sisihipun. Ingkang leres malah wonten kamar pengantin. Menika. Nek Jogja nggih badhe banting kendi lajeng tetep mriku dipun pagas rikma. Ngaten nggih. Ing sonten menika menawi babagan cakepan menika saged dipun sinau dipun waos. Wanti-wanti saking kula monggo anggenipun mratitesaken treping swara ingkang sae. Nggih swara ingkang sae menika dipun papanaken wonten papan ingkang pas. Nggih menika wonten ing kinten-kinten nek kula nggih pita-pita suara menika dipun amanaken. Nggih, digedhek-gedhekno, suaraku cilik digedhek-gedhekno nggih mboten pas. Nggih. Oh suarane kelino cilik digedhek-gedhekno. Nggih suarane dhewe niku ning dipilihke medalipun ingkang mantep. Nah, supados saged nyuwanten kanthi tembung ingkang panjang ugi anggenipun ngedalaken ampun napa nika? Ampun brol ngaten nggih. Nanging diirit sithik-sithik. Ngaten pirsa nggih? Pirsa nggih? Ngaten. Saking kula kinten cekap ngaten rumiyin bebli wonten biwara Bawi. Wonten sampun cekap nggih. Mangke badhe pinanggih malih sak sampunipun mangke wonten jadwal kula ingkang kaping 3 sak mboten-mboten sampun saged ngetrepaken murwakani upacara. Upami panjenengan napa nika ngaturi jengkar jumeneng kalian ngandhapaken ingkang paring pangandika. Menika badhe nginggahaken Rama Kyai upaminipun niku piye? Ngaten mangke tulodo ingkang sampun kula aturaken menika saged dipun ewah ingkang langkung sae. Monggo nggih jumbuh kalian anggen panjenengan gurunipun diwijanipun mboten namung kula. Menika saged napa nika? Saged dipun bumboni
saking tembung-tembung sanesipun. Nyuwun pangapunten ugi ngangge parikan monggo. Ngaten nggih? Ngaten nggih? Nika saking kula minangka Dwija ingkang ngaturaken seserepan ing sonten menika pasang tarub ugi siraman mangke ing ajeng malih wonten midodaren saha ijab kabul saha panggihipun sak nyandranipun sak napa niku jangkep panggenipun nderekaken teng lantaraken tata cara mila karana janmo sawantah ingkang boten saged uwal saking kalepatan pramila saking sedaya kekirangan ingkang kula aturaken namung saged nyuwun pangapunten ingkang sakalangung ageng. Nembahno parikan ingkang paling gamping nggih wedang jeruk sutune kemiri menawi kirang mathuk nyuwun pangarsami. Cekap semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sinten ingkang badhe atur palaporan. Nuwun Bapak Dwija kepareng matur bilih kadang siswa bergata 29 sampun purna nampi seserepan wonten sonten menika. Dumateng para kadang siswa kula aturi jumeneng sak perlu manangku puja minangka paripurnaning nampi seserepan wonten sonten menika. Manangku puja nut kapitayan soang-soang kawiwitan. Manangku puja purna. Dumateng para kadang kepareng kula dherekaken sugeng kundur wonten kriyanipun soang-soang ing wusana. Nuwun matur nuwun.